Oke, kita tes. Beralih ke mode BBG. Perjalanan lebih hemat dimulai. Selamat berkendara. Beralih ke mode bensin. Injektor telah diaktifkan. Selamat berkendara. Oke, assalamualaikum bolo-bolo gabut alias BBG ya, bolo-bolo gabut. Oke, alhamdulillah ngelembur sewengi iki iso nggawe fitur iso ngomong ya. Jadi pas dipencet gas yo mode gas dheweke yo ngomong mode gas, pas bensin ngomong mode bensin ngono ya. Jadi rangkaiane guru ngene, Bro. Iki module aku nganggo DF Mini. Terus DF Mini kan butuh 5 volt ya. Iki step down terus iki rangkaian nggo trigger nganggo AC EN555 loro triggere nggo gonta-ganti ya. Terus ono memory card bareng nggo nyimpen data. Terus speaker nganggo speaker iki 3 watt. Ora ketok speaker. Nah, speakernya 3 watt 4 ohm. Oke, mana ya? Iki sing modul nggo kuine di jalur ketok. Dadi nek pas wayah bensin dheweke ngeklik trigger ning kon wayah bensin. Jadi iki aslinya butuh Adreno, butuh Adreno tapi iki tanpa Adreno, Bro. Tanpa Adreno bolo ya. Jadi yo rada pusing nek nganggo Adreno luwih gampang, tapi aku urung nyinaoni Adreno, jadi urung paham, urung mudeng ya. Jadi kaya ngene hasilnya. Beralih ke mode BBG. Perjalanan lebih hemat dimulai. Selamat berkendara. Nah, iki ora editan iki bolo, iki udah editan iki. Nah, iki asli real. Ora diedit. Nah, injektor telah diaktifkan. Selamat berkendara. Oke, ya bensin buka ya. Posisi bensin, iki posisi gas tutup. Nah, dia ngomong. Beralih ke mode BBG. Perjalanan lebih hemat dimulai. Ini BBG ya. Berkendara. Mantap ya. Alhamdulillah. Tinggal packing meneh dibok ya, ngerti lebok kebok ini. Nah, iki oke. Masuk kene men rapi ya kaya iki engko dadine. Oke. Cukup sekian sih. Engko video selanjutnya membahas pemasangan yang mobilnya ya. Oke, iki urung kepasang-pasang iki. Sing gawe niku ngene. Oke, tutup sih ya. Beralih ke mode bensin. Injektor telah diaktifkan. Selamat berkendara. Sampai jumpa. Assalamualaikum.